Oke. Untuk Niken Selandi silakan menjungok dulu, oke? Duduk menjenguk. Iya. Aku wah tapi bengi iki sampean lucu tenan. Lucu saking lucune ya ta. Mau Niken main disawer 1 juta, masa sampean ora? Alhamdulillah suwun Mas nggih. Iya, Iki 100 buat kamu. Iya, terima kasih Pak matur sembah nuwun. Oke, wis tau nyekel duit 100 urung? Wis tau nyekel urung? Wis. Wis ya wis, ora usah. Nyapa kok nyekel duit 100. Urung, Pak. Lah ya urung to. Urung. Lah ya urung, nek urung aja engko pas bahaya, mbok salah gunakan. Sik. Di dhuwit mau. Sik urung cetok patek. Awakmu gong patek cetok dhuwit. Heeh. Saiki. Tes ya. Ya. Suara hewan. Ya. Oke. Sapi suarane piye? Moh. Moh ya wis. Moh ya wis udah kayak duit 100 kok mah. Ayo lanjut Dek Sinta Media Palopi. Masem iki. Dek Sinta Media Palopi jumeneng kasih musik biar hebat yuk. Yo. Dalange telek. Wah, ho, ha, hey. Dek. Aku anggere nek sing cilik ini men telung ngulu aku. Iki upama pil ngono wis gak sak nganggo gedang kolu iki. Wong kok kanibal. Aku ora kanibal mung gragas kok. Wilujeng dalu selamat malam Dek Sinta. Sugeng dalu. Ini Mas Akbar. Nggih, iki sowan wonten ing Beji. Nggih, alhamdulillah yang kesekian kalinya nggih. Kedua kali niki bertemu dengan Mas Gareng Bojonegoro. Gareng tipes. Nah, hati-hati aja nyedak-nyedak engko nular. Aja Mas, virus iki. Virus piye aku ngono wis nduk elek ngene iki Lah. alhamdulillah. Nggih. Iya. Pripun iki, Jan? Piro? Juragannya Beji. Piro? 5.000. Iki ngono gak 5.000 goblok tunggale dalang. Iki ngono 10.000. Lho kok iso? Iki 10.000. Lah iki 5 tambah 5 lho 10. Oh iya. Oh 5.000. Piro Mas? 5.000. Oke. Enang ngono ya uget ngono ya. Oke, yes. Dek Sinta mendoakan apa kepada temanten berdua? Nggih, mugi-mugi kagem temanten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet memiliki momongan. Amin, mugi-mugi bahagia. Amin. Sejahtera. Amin. Sehat. Amin. Walafiat. Amin. Kagem Mas Gareng ndang mari tipesmu. Nek aku mari, Nduk. Nek aku mari tipesku ora payu tanggapan. Lho kok iso ya ganti jeneng to? Aku ndek iki diganti jeneng anu Bule Mbok. Diganti jeneng apa? Kula teng mriku diceluk Abah. Oh, Abuh. Abah. Oh, Abah. Kula nggih mboten purun Mas diceluk Abah menika. Lah kae napa? Nek gurine kok abahane Gareng kok. Abahane Gareng. Oh alah. Ayo mono abahane Gareng. Dek Sinta. Nggih. Ini ada permintaan gubuk asmoro. Oh nggih. Selindro, yo gamelan genti. Oke. Gubuk asmara. Emane panjake adoh kok wi. Gubuk asmara atau gazebo asmara. Iya, Yo. Api. Ora kok. Ya. Lanjut, gubuk asmara dadekke Dek Sinta Widya Palopi. Ya yuk. Maka. Katur pinanganten berdua Mas Andre Adi Pratama, Mbak Sevi Yuli Andriani, bahagia selalu dalam menempuh bahtera rumah tangga.
mriko nggih katur Bapak Sukemi sekeluarga. Nggih mugi dados jampining saya. Oh iya. Lanjut. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning kubur asmara liwat aku kelingan kubur kae yen tak leren ning jagat kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge kubur asmara yen kae tak handuk tresno tanpa bental tanpa kosa kon abote teteman asmara kupu kae nyimpan wiwit biyen tumeka saiki kupu kae kebak cerita tengah langit nganti kasrina catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe Matur nuwun. dadi garwa merga leren ning kubur asmara. Oke, terima kasih Dik Sinta. Diterus nih Mas Gareng. Nggih. Orang Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni jumenenge bareng. Oke, Yuk. yuk. Pak Enggar sekalian monggo jumeneng saking sasana palegan. Duduk. Yuk, ayo. Oh ngaten. Oke, siap. Ayo. Lagune iki ana sing nyun lali janjine. Mau durung ya? Dereng. Oke, berdua. Siap. Nggih. Berdua. Ayo Mas Gareng ngadepi sinden 2. Oke. Siap. Oke, sing bakoh. Lali janjine. Digedrukne ben meriah suasana pada malam hari ini. Oke. Beji bergoyang Mbak Enggar bersama Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Oh iya. Yuk lali janjine buka saka tenor gedroke. Ya yuk. Hey!
Lanjut. Janjane kowe ning Tarik. Oh. Buka. Yuk, dientekne. Janjane kowe ning gelagatmu sajak nyupriyane Terima kasih, dikasih Mas Gareng mic-nya. Oke. Iki jare pengantin berdua ingin naik panggung. Nggih. Oke. Katur mempelai berdua panjenenganipun Mas Andre, Mas Andre Adi Pratama kalian Kesemaning Ayu ning Mbak Mas Sevi. Roro Sevi Yulia Andriani Kulatri Minggah Jakarta wonten Saking panggung. Pasar Monggo. Palegan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Monggo. Mas Andre, Mbak Sevi, monggo. Duduk. Oeo, oeo. Hop, hop. Oke. Selamat malam Mas Andre. Malam Mas. Gimana kabarnya tambangnya? Apa baik-baik aja? Baik. Lancar. Pengantin baru. Pengantin baru ndredeg Mas dadi manten. Boten. Yakin? Yakin. Sumpah demi Allah. Heeh. Goli-gokin sumpritit. Iya. Kuwi apa jane? Kuwi iki jane apa? Sumpah. Oh iya. Yakin goli-gokin sumpritit. Oh iya, titit. Iya. Sampun seneng estu Mas nggih kalih Mbak nggih. Nggih. Kula dongaaken mugi kemawon dados keluarga ingkang sakinah Amin. mawaddah. Dadi jodoh ing donya tekan dalan dunia dan akhirat. Nggih. Ha nggih. Niki nyuwun direncangi sing pundi, dikantani sing pundi? Mbak Niken. Oke. Untuk saudara Niken Salindri. Saudari no. Oke. Cewek kok, Untuk saudari Niken Salindri. Aja. Ya, saya harap untuk segera mengadeg ya. Mengadeg iki apa? Bahasane kok sing pletot. Nah, ya tara wong golek dhuwit lho Mas. Iya. Ya, katur panjenenganipun Dik Niken, monggo klatri jekar saking sasana pelenggan. Oke. Nenenji nyarirani utawi ndampingi Istri Atmaja temanten kekalih. Niken gak tengah no. Heeh. Ya Jono, Lah kenapa no? aku tak ndek kene ae kan Ih. iki
pengantin berdua. Jadi kudu saling pepet, kudu saling gandengan. Ya masa aku nengai nek dadi orang ketiga iki. Ya ora kok ya masa wong tiga. Ya lek aku jek cuwilik kae ngono nek tengah ra apa-apa. Lek saiki wis gerang iki. Wis gerang kelas pira? Kelas wis lulus ya? Lulus? Lulus SMP, SD, SMA? Lulus SD. Lulus SD. Ayo niki request-e napa Mas Andri Iya, dan monggo Mbak? niki. Mas. Eh? Pingal. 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 Mbak Eng nyanyi ya? Aku ngerti pingal sing ndi. Piye Sing piye, sing piye? Lagu viral. Pingal, pingal, penek no blimbing kuwi Sembarang. tak ijo royo-royo tak Sembarang, senggo sembarang. temanten nanya. Aku gak Sembarang. coba lagu pingal. Ayo pingal. Oke, pengantin berdua. Ah. Ya, luar biasa. Mangga Mas Tris. Ya, Gak apa-apa Mas. Elek ora masalah, sing penting kan dayari. Loh enggak lah, sampean biasanya karaokean. Sik. Pengen pilih ndi? Dua pilihan. Nyanyi karo nyawer. Pilih ndi? Nyawer, oke. Oh jenenge piyayi sumbut sembodo kok. Mbak Manten, pilih nyanyi napa nyawer? Nyawer, wong loro nyawer kabeh. Wong loro nyawer kabeh. Yuk, pingal yuk. Yo, Astro Brata. Monggo Mas Andri berjoget ria. Sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriku pun salimano. Luar biasa makannya, Luar biasa. hidangannya hebat ya. Inggih. Oh, oh. Nah, Oh, wonten makan rawon apa wau tuh? tasih anget wau nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak genten Niken, Non. dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng, Non. mun ngombe. Nggih. Piye to iki? kowe. Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki.
Piye to Ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Ya. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean kejek apa enggak? Ih alah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ke piro? Anakku si loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. GPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok. Oh kandhari kok kelas loro lho wis kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhani kok Kondang opo kondang? meteng. Meteng bangga. Ya bangga no, wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to bocah iki? Lah kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih Lah ngene iki. nyapa kok gak dicet ireng ae ngono ya Pak De? Cat ireng ya oli kok dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicet ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Ya kan yo. lek putih kan dadi koyo pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Pak Sukemi ki nanggap. Sampean, Pak De ngerti ra gara-gara ki mau ndodok deloken jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane Niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan. Sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kasih yo kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji Nggih. kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Iya. Deloken ke sing enom Joko-joko awor joko-joko ketok gantenge. Nggih, wah. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok Nyapa? Ketok tuwane ngono. ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis ndek bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya. Sapa sing muni wae ya? Wah, tak idoni ra iku lho ngomong. Piye to sampean ki? Itu mental. Oh ya iso. Lah, Lah wangi apa piye? Hah? Nganggo masker. Kecuali lek aku nganu sampean ngono iso. Ah, Lek sampean ngidoni dhewe apa Enggak kalau kamu meludahi saya nanti saya ternoda dong. Walah, alah. Alah kok iso-iso ae sampean ki. Anu Dik, ini kan ditanya. Pripun? Ini kan Gareng rumahnya lokal Bojonegoro. Bojonegoronya mana itu? Oh. Ditanya. Pak De, rumah Bojonegoronya yang mana ya? Rumah saya itu pindah-pindah. Oh. Oh pindah-pindah. Di Bojonegoro. Oh rumahnya banyak Pak De. Menungso rumah banyak iki kewan asem iki. Bocah edan iki. Kan Iya. pakai bahasa Indonesia. Heeh. Rumahnya Pak De itu akeh. Iya dong. Heeh. Gimana? Kan kemarin itu saya di Malo. Oh. Ya terus pindah lagi ke sana lagi. Terus Kesana itu di mana? Iya, itu saya terus mengaleh di anduk Kok sana. mengaleh itu apa mengaleh? Ngomong kok kami serontolen itu. Itu loh. Kami sosol. Pindah itu loh, pindah. Oh. Saya pindah ke Malo terus terlonte-lonte di sana. Terlonta-lonta. Lonta-lonta. Soalnya kan gue kan lama di Jakarta. Iya. Jadinya kan saya itu Di Jakarta di sebelah mana Pak De? itu di Kalideres. Oh di Kalideres. Kalideres. Oh kalau aku seringnya di Tanah Abang. Tanah Abang. Kan Jakarta. Kan Jakarta. Jakarta. Jadi Lu sih. kamu- Lu gak bisa sih. Iya apaan sih? Aku gelo karo awakmu ngene iki. Enggak kan aku jadi jelek kalau kamu kenek-kenek kan. wih boso. Yang enek-enek
Kalian siapa orang aku gini-gini kok? Aku kan gemes gini-gini aja. Ngosek to Bojonegoromu ki ngendi ben warga ro. Nggih kula punika Anu Kalisari. Kalisari Ndiase. Semi. Aku wis survei karo Pak Sandi ya. Ora Kalisari, Mas. Nanti. Pokah, Eh? pakah lho. Pak Iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa Pak De? Begenten. Ya. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng, dikai gula kuwi begenggek. Oh, lah ning gone. Oh, berarti lah ning gone Kediri jenenge jemblem iku, Mas. Ya. Itu. Itu, Kalau betul. kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh, alah lah kuwi begenggek rasane enak iki, Mas. Wah, enak jabang bayi kok. Bayi iso punel Lah lho. aku seneng iki begenggek kuwi. Kowe yo doyan begenggek. Doyan kan kase Kediri kuwi jemblem. Oh iya. Kalau di Kediri itu jemblem itu begenggek ya? Iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu jemblem, Jemblem namanya. iya. Oh ya seneng begenggek, Mbah. Kok tak wapuk. Mas Akbar nggak seneng begenggek? Ya anu kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh maksudnya nek pas pengen jemblem kuwi lho. Nek pas pengen. Ketoke meneng ya kurang ajar. Kebaya merah. Bocah digedhekno. Kok iso kebayak merah iku? Niki di live kali Asta Brata Media. Ya. Ugi saking WMC Mas Karno nggih. Matur sembah nuwun Mas Karno. Deknane aku mbok gawak yo nang Karimun Jawa. Wah. Guru-guru wong kuwi aduh jabang bayi aku. Ayo, iki diselingi Nggih. tembang-tembangan. Oh, Oke. nggih, niku wau wonten pamundutan klebus saking Tante Jessi yang ada di Hong Kong. Wes nyawer, Mas. Pun nyawer. Nyawer ditransfer 1 juta. 2 Lebus ki, juta. Anu lagu sing lagi naik daun. Iya, didoakan semoga Tante Jessi sehat selalu, Amin. panjang umur. Amin. Semoga bisa ketemu di Indonesia. Amin. Dan semoga sehat selalu, amin. Mas Gareng kuwi lho apa ngerti artine kelebus ya apa ngerti, Jal. Lebus kuwi ki wong udan. gak sing tahu wadus kuwi. Wi lebus. Lebus. Mwah. Lebus kuwi sing ngene. Wi wedhus sih. Wi wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Wi adus. Adus sih sing gak ada jajan. Wi kerdus. Malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaren utek kamu meletik ini. Utakmu dhewe wi. Kok iso. Sinden iki jan upama lomba paduna juara nomor 1. Nah, iya. Iki mau sing nyuwun ninggal katresnan wis katur. Nggih, Saka wonten. keluarga Bapak Marjuki, lagu Ya. ninggal katresnan paket komplit. Oke. Siap. Masuk kas. Oke. Ada yang minta 1-2 wau Mas sampun di Oke, no. sawer. Kita pinangkani nanti. Iya. Iya. Eh. Iki lagune sing enom-enom wae ya. Oke, kelebus. Mungkin ada anak-anak muda kita hibur. Oke. Nadane Mas. Kelebus, Mas. Dicoba dulu. Nadanya Oke, sebuah tebang bersama Niken Salindri ada. bisa jadi MC, Bang. Wah, aku kok. Wah, lah sama Ken. gini ki. Ini selain pelawak, cucuk lampah, MC. Wah, gini ki namanya gareng serba bisu niki. Wah, hebat sekali. Bisu piye to? Saya sampean kan tahu bisu. Wah, gak. Oh, tak sida. Wis mari. Wes mari. Bisu kok mari ya. Oh. Disiarno ora? Siarno Iya, no nah. ben meriah. Yo ngono ki lho. Asik. Oke, Urang. oke. Para hadirin yang berbahagia, para tamu undangan yang hadir di kediaman Bapak Sukemi. Sebuah tebang yang akan hadir bersama artis kita Niken Salindri bersama Asta Brata. Ada Pus. Yo lambene tenan koyo silit pitik. Eko Mas. Sok mingkup-mingkup. Kayak pitik arep ngendhog ngono kae mengkap-mengkap silite. Iso but. Kulino nginceng iki. Lah aku apa ngingoni kuwi kok. Yuk, kelebus dadekke. Oke. Nadane di dhuwurne, Mas. Nah, Di dhuwurne satu ya. dhuwurne 1. Oke. Ya.
Wis kuwi mau nadane wis diunjukne katoke. Wah, yuk. Sesarengan Asta Berata. Oke. Masih bersama jadikan saya Limpri. Mas Gareng Tipes menggoyang beji.
Sudah. untuk pinanganten berdua. Jangan duduk dulu ya Dek Niken. Jangan Lebus untuk pengantin berdua gitu Mas. Maksudnya lagunya dipersembahkan. Oh iya, tapi jadi kecontoh malahan. Wah, Iki ono sing salam-salam. Salam-salam nggih. Pak Pur Dinano, Dinano apa Dinamo iki? Ndumpil Madiun ikut memantau. Mbok bilih kepareng lewat Mas Akbar titip salam kagem alumni SMPP 85 Nganjuk ing pagelaran menika. Ini iki juga ada lagi Pak Ngatijan, uga kepareng rawuh, nyuwun asmarandana mijil ketoprak. Uga iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, macange. Kula Pak sapa iki? Pak PI jenenge. Sik. Tak wacane sik ya. Sumprit ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mak Cange kula Pak PI. Lah iya to. Kandhane Pak PI ya iki. ya kuwi sing duwe anak nempi. Dia anak sapa? Nempi mau. Aduh. Muni nempi iki gak apik. Lah kan sing marahi sampean mau. Lah iya tapi aja mbok nekno plusno nempi ngono gak apik. Lebih matas muni Aku sampean. kan ngomongi gak oleh muni nempi. Oh, ngono. Ngono. SBA, iki sedulur Bayu Aji Pak Nggih. Piki saking Kasiman Bojonegoro. Alhamdulillah. Badhe nyuwun tebang cewek gaul. Oleh sangu 5.000. Wah, lumayan bersyukur no. Ha. Ya teko sapa wi mau Ade? Mas Mas Mariman. Mariman Sarongan. Mbak Niken. Nggih. Nggih, suwun. Mbak Niken di request lagu saka Mbak Tante Jessi ya kuwi apa mau kelebus sama ular kambang disewer berapa? 1 juta. 1 juta kuwi 5.000. Lah nyuwun apa ki kudu dipinangkani lho Pak De. Iya. Nyuwun ikan. Jaluk awakmu, Nduk. aja. Akeh. Bisa. Masa. Heeh. Wah. Sama 5.000 lah aku diundai. Piran Nduk gonmu? 10.000. 10.000. Ora apa-apa, penting barokah. Minta lagu apa? Apa, Mas? Sayang. Aja. Apa? Jebret Es jebret. teh itu. Apa dada? Berbeda kasta. Oke. Lagune berbobot. Enak toh lagu kuwi. Wonten tapi kulane mboten saged. Anu mau pamundhut jare ada 1-2. Ada 1-2. Yang request siapa? Sing tuan rumah. Oh tuan rumah. Oh, Iya. dipinangkani ya satu kali lagi Mbak Niken. Tapi mintae Thailand full. Wah, lah iki. Thailand. Omahe Mas Gareng iki Thailand kuwi. Lek niku mboten Thailand niku perindapan. Perindapan sih. Ngawani ngap. Cokot pisan. Wis Gareng kok ganas to kowe iki? Lah yo. Ora ganas piye niken. Gareng kok nyokotan to? Niken ngene-ngene karo aku lho, Pak. Aku wis sadar nek aku mrongos kok. Iya. Oh iya sampean rada. Iki ora mrongos kan. Oh, sampean gingsule kakean niku. Ora kisul kan ora. Gingsul kabeh. Nah iya. Masem. Ngene iki ya barokah lho. Barokah. Upama untuk gak mrongos ora laris masamu. Oh, ngono lah untuk kula gak merongos. Aku tak piro nggonmu sing mrongos kok. Endi? Andikane tak inceng kok. Endi? Gareng kok ngincengan. Paling sampean kok gumes ngono to Pak Dembe aku. Aku yakin supaya aku gumes, Nduk. Sayang to berarti mbek aku. Oh, sayang dong. Alah, sampean gelem ya dadi pacarku? Alah, mau kan aku. Lah nyapa? Nyapa? Sorry, harga diriku terinjak-injak seumpama aku. Enggak mau. Pak. Tidak. Aku tidak mau sama kamu. Mas Gareng imut. Nyapa? Mas Gareng imut wajahnya diginikan imut itu wajahnya. Ayo to Pak De dadi pacarku gelem ora? Aku tidak mau. Lah nyapa? Upama aku mbok sir yo mau tenan kok. Yakin? Lah nyapa? Lah upama kok. Tapi sampean gelem ora dadi pacarku tenanan iki? Gelem. Aku nek sing mau. Ayo share-nya satu kali lagi. Yo 1-2 ayo. Ngerti ono aku yo meni moh ngono. Oke, 1-2 Mas Gareng diumumkan, siarkan. Nadane di dhuwure, Mas. Nada nih Mas Tris, oke. Oke.
para hadirin bersama Asta Barata tentunya. Sebuah tebang yang kedua dari artis topnya Indonesia, sinden terviralnya Indonesia. Ada Niken Sa Lee